serangan kon iki goblok. Ya isik ta lho entahlah musune Cik ngepung kabeh lho. Goblok kon ora entas main. Lho rek, wifi-ne mati ya. Lah iki lho aku TikTokan gak kena Ora Mak, ya iki aku main gak apa-apa kok ya Jeng ya. Iya Kak opo. Lah kon iso wifi-an, lah kok aku gak iso. Mbok ganti ya wifi-ne. Rek, aku iki ngomong kok tambah ora mbok reken sih. Duh nganggo rek mulia kono lho Mak. Mbok tuwek gua ora Lah main nih. mbo iki. Aku iki takon wifi-ne iki mbok ganti apa ora? Iya Mak, tak ganti ki Mang. Ate njaluk maneh ta sampean niku. Yo rek, orang kuate TikTokan gak kena kok. Aku iki benakno. Iki tuwek-tuwek TikTokan barang. Waduh Mak liyane nono tok ae sampean iki. Lah ya wis gak gelem melok bayar. Waduh rek, kon iki dijaluki wifi ngono tok ae. Medite ora eram-eram kon iki. Aku iki TikTokan ora kena lho gara-gara kon. Duh, sampean mulia kono Mak, mulia Mak. Lah gak gelem mulia tangan ana mama lho mbok ya. Ya kan ndak nembok watirul ben seneni. Kandakno ora wedi wong atasane nunut ae gak oleh. Lah sampean niku lho Mak, wis nunut ngotot maneh. Durek ndangan cepetan iki benakno HP ku ndang sambungno wifi-mu. Ora kono lo masang dhewe. Oh, awas kon yo tak gunting kabel wifi-mu mari ngene. Atasane nunut wifi ngono ae ora oleh titen ono kon yo mari yo tak gunting kabel wifi-mu. Kairul tanggomu gak tau dirimen sih wis nunut ngotot. Lah mbok wong iku wis 2 tahun lho padalan. Gak tau gelem ngewangi bayar blas. Yo kok betah bayarnya piro sih njajal? 300 iki. Kon gak ngerti ya merek Depok Roto iku larang. Ya Allah iya anjen merek Depok Roto iku luarang nek pondokanku barang. Ya Allah, Cik elite pondokanmu. Iya. Nah, dise lilis kok gak tuman blas. Biasanya nempel awakmu terus lho rek iku. Jare rujaan ngono ndek omahe Tuti sing rabi wingi lho. Ambek sapaan? Embo. Lah rujaan kok ora ajak-ajak awake sih gimana? Lah ya ayo susul lah wis susul lah. Ayo sik sak gimana ya? Iya. Mari kita susul. Biar tanda main sari main ku catat aja nih belas mas yang ngono rek di waktu di kadang tok nge itu tak separ lagi ngomong ki nah koyok seri kok seri tak kandani seri Masih nggak wadiu kok kayak kesusu-susu. seri kon tak kandani seri apa gosip berita buat kon raro aku mari bioto Mawati apa mawati kok tenan iku beritae. Bioto ndek endi? buat kon raro nek mak sarimen ku lak nyunata aku sing dikongkon bioto iki mangko ambek golongane yu warti ambek yu sulikah iku mangko ambek yu sulkana ambek Mariam barang di kono mangko Apa kok kayak hotono beritane? kon raro seri gawe ager donat ambek mutiara apa jenang iki mangko gawe suguhane wong melekan iki mangko aku mbek wong-wong sing bioto dikek gedang tok nyelenggitanmu Hanya temen sih sarimen iku lawetane nandi Mbak Wati. wedokane minggat wis 2 minggu kon karo tukarane winginane dawa iko aku saksine Sri jan niat aku ngurung ngono dikon bioto wegah Mbak Wati untung aku dikongkon winginane gak iso ngeterno anak kuning tumpang. wis bener kon Sri dikongkon ra iso beneran kon tuas rugi aku meneh ra kate balik aku meneh pas wae dere kan Coba balik pisan wis Mbak Wati. Wong ora niat ono sarimen. masyarakatnya balik aku bioto laung ini tak disukui gedang tok mendae meneh rame-ramene tamu tambah ora tau apa disukui gedang putih paling meneh aku Terus wong-wong ya apa Mbak Wati? Sampean pengaruhi pisan ah. lho yo kate tak pengaruhi jajale tapi yo mbok meneh ya rupane Pak Solika ambek Yu Mariam iku koyo komplotan klub iku koyo bestine Sarimen iku koyo pasti gak gelem iku pasti tetep kekeh ngewangi Sarimen nyunat iku lek golongane Minah iku pasti kena iku lek tak Ini Yusolika iku ambek Yu Mariam iku komplotan no. kandhane iku no seneng paling iku wong loro iku rebutan Sarimen lah mati ditinggal bojone ya Kok iso-isone sih Mbak Wati? Wong loro iku wis duwe bojo tapi ya iya sih sijine kan lak rondo. iya situ ilak rondo sih Sri paling yo gatel alah masa sing di bojo iku lho gatel nang Sarimen masih kata ngono ketel brengose paling yo nek brengose iku wong-wong Pak seneng paling mbek brengose iku Lek ro brengose sarimen iku koyo gitu-gitu ngono Mbak Wati kuri. kaget Bu Sri mang tambah brengose dikene-kenekno ngarepe Mariam ambek sapa Solika iku sing Minang ini ya Allah nalah Bawati lo nalah brengose Sarimen ku duh tak kerawut jane niku
Mane jenggote Mbak Wati dikelabang kok kudu baca lho. Ya pakai dukun Propas. Gak Sarimin iku medhukung ndek endi kok aurae koyo ngono. Lah iya lek apa-apane ku nang tidur kono lho Sri gitu Sri winganan. Kon raro Sri ki mangko aku biasa liwat kamare. Ambune menyan mbek dupa, rupane koyo ono kembang-kembange. Paling yo Sri yo pelete mbek lintri. Niku kok ero ae Mbak Wati anjene mripate sampean ning omahe wong iki jelalatan. Lah ketok dibuka selambune kok Sri. Tak pertama niku aku nggawa agar-agar mangko nang ngarepan kan ya dik tak dele pokok-pokokan niku lho. Lah kok ambu-ambu kok koyo ambune dupa-dupa menyan-menyan ngono. Terus aku liwat Sri. Selambune buka titik lah kok ono kembang-kembangan ya Allah masa dukun rek Sarimin iki. Dalah pacane kan ya koyo dukun Sri Sarimin iku. Mbak Wati aku lali kate kondo sampean. Wingi lho Angel jam 8 apa jam 9 ngono lho ning omahe Sarimin. Hah? Nang omahe Sarimin? Apa? Oh Mbak Wati lah go kembangi wingi papa kena aku pas katene yupon wingi. Ya Allah. Apa rek mau kembang nang omahe Sarimin rek? Masa Sarimin dukun temenan Sri. Iso ae Mbak Wati, lah pacane saiki kok ngono Tapi tak pikir-pikir Sri. Lah seumpama ya meneh wong tak anu. Engko ero Sri Sarimin lah aku sing mempengaruhi wong gak tak oleh biodo ndek omahe Sarimin. Mbak Wati mending sampean biodo ae lho Mbak Wati, salah Sarimin ae kok ngono. Iya sih aku gak golek resiko Sri. Terus salah wong koyo ngene Sri rasane Sarimin. Ayo Sri mulai Sri. Golek seplucane kono lho Sri yo. Tak nyanyi aneh. No, nyanyi. Tak nyanyi. Awosel kan ditukokno sandal kaya opo iku? Ya apik ta sandal ditukokno ayangku iki. Ora kaya arek cilik ae. Lek iri tuku wae. Iri ya kon. Yo, tak sudi aku duwe sandal kaya ngono ku. Elek gak cangkep pisan ngarepe iku delokna, untune ilang. Menengo iki ditukokno ayangku. Kon iki aja komen ae. Didudui lah kok ngilokno aku komen-komen ae. Ayo kok nyek mari dikono sandal lah. Saiki ae dikono aku jepit. Wes tak tukono. Kono Dracula iku aja lek kono ya. Gila ular iku. Kula sapa sih? Duh iku lek Angel lak rupane kok Dracula. Ya saya lewat kene wis. Wes kene. Meninggalkan ini om ya paling Wes delon wis rambene peret diperet-peret no. Lah iya iku lho. Lah iya iku lho. Welek lho. Ayo wis dikono aku jepit. Wes. Oh, Dewi nanti sih mulai suruh mang ora mulai-mulai. Ngene iki lek dolen ambek repan. ya yuk Oh, gak plerak-plerok. Kayuan aremu. onnya layu onnya lau Lho kon aja sok ayu kon. Kok lek atasane kono ya saene ta ayu anakku. loh nggak yang mau jadi anak emang Kanca kon gak ketok kanca sakmene. Bidok ah kon. oh ya lah tak ingat paling wang makanya anak emang menyayu anak yang mau jadi anak layu yang terpal Kok gak ngilakno aku kok terpal. Raimu dhewe lon kok sablukan ngono. anak jangan menuk yang Nah, wani-wani men ngilakno aku kok keset. Lah rupamu lho kayak Bangkia. kami dulu orang pot Kon kayak reggae. kami dulu orang yang jalan Gak ngaca ah. Raimu lho kayak sele iki lho orang yang kami dulu orang Kon kok tambah ngelunjak ini kon tanem yang lawan. Ini lawan. Oh, ganjel lawan iki tengok iki raimu kok. Kok iso Angel ganjel lu. Oh, ngilokno aku keset kok iso nih. Yuk, raimu kok ndar gombes kan mari lapo kok jeng-jeng. Ora ro, aku mari tukaran mbek Angel si awan iku lho. Lapo kon tukaran mbek Angel apa perkarane? So, aku dilokno kok keset pantesan ngono iku. Iki golek anakku gak mulai-mulai, tak kok digare mbek Dracula iku. Lah kok ngono tak taman sale. Biasa. Oh, lah kon disehati kok tambah ngilokno aku. Sini kon. Oh, Gak kena ya yuk gendeng ya yuk gendeng. Iya, untung-untung aku gak dikon biodo. Lah aku dikon biodo kok gak dadi sunatan niku Pak Sarimin. Mati. Gak sida nyunat kok Sarimin niku. Lah ya makane iku kan untung kan aman kan. Lur, kon pirang dino iki nandi sih kok ilang ae. Aku ta, yo golek brondong ta iki aku wis tuku HP anyar. Nur, rondong ini sih doyan mbek kon. Lho, jok ngenyek aku kon iki ora teko brondong, Bos. Apik mereknya regane 6 juta. Bidok paling matane brondong iku gelem mbek kon.
Kon ngenyek aku ta ngene-ngene aku yo pasang susuk winginane makan ngilang. Lah kon nek mati gak sakral mau ta kon. Wis aman kok tobat. Saiki sak enak-enak brondong cek sugih. Ngawur rek, aku jangan kok Nur. Kon nek gak pasang susuk brondong ndi sing doyan karo dapuranmu nyambik ngono. Ngono Nur ngene-ngene aku bestimu. Jangan cangkem, atur aku pasang susuk ayo. Lah, kon kate pasang susuk di dhuwit aku. Ya ndak ATM, emang dikirim ya om. Ya lo asraramu om. Gila ya aku. Jangan cangkem, atur wis saiki. Ayo saya. Wah. Besti kulilik iki nang ndi sih tak kayak gosip kok gak ono. Lah gosip iki hot. Nang ndi sih lilik jajal lek telepone. Nang ndi sih rini ora ning tongkrongan ono berita hot iki lho. Apa sih lapo? Aku sing arepmu iki lho. Tunggu, berita hot iki lho. Berita apa sih berita apa? Wis pokoke hot banget. Harus sih Pak Sarimin saiki nyunat. Oh, terus apa? Oh. Dia kok biodo lho malah Wati. Wati lak kerentos masak sih. Wati dengan biodo gak dari panganan udah, Mbak. Oh, mangan wingi lho, gawe lemper ning omahe sapa iku Mbak Naning gak dadi. Wong biyen pas biodo ndek aku tak on gawe donat lho gak iso. Lah iya, ngono kok dadi petola ning omahe Sarimin. Apa sih kon biodo mek Sarimin iku? Paling yo Wati dhewe ku makak-makakno raine. Harus sih raine Wati, raine panganan tapi raine tos masak. Lah umian biodo Mbak Tuti lho, nggo warung kresek. Lah iya, biodo kok senengane usung-usung jan kok wong pindahan. Ora duwe isin raine Wati, ora mesion lho.